Ndek bocah lanang nang ganteng kuning gagah gede dhuwur pengerten duwite kata jantungan sampean. Metu sak metu kuwatir kecantol. Jal wong wedok ndek bocah nang elek, wis ireng endik metekel kunting jembawuris. Regablek dhuwit ngentutan pisan. Wong lanang ngono ku culno tengah wengi aman kok. Aja kok petuk wong, demit ile petuk nyimpang. Ngapunten Bapak Ibu, malah hasil riset penelitian membuktikan ternyata bojoku awet sing elek. Lho lak gak percaya? Bojo ganteng, bojo ayu ku gak awet. Paling banter 20 tahun entek gantenge, ilang ayune. Nek bojo elek, awet sampai mati yo elek. Biaya rumah sakit kan gratis. Wong BPJS wis singkatane bikin pasien jadi sugih. Lah pripun wong biaya rumah sakit gratis, gek tangga-tangga do niliki nyangoni kabeh. Bati wong lara saiki. Ayo tak itungke sampeyan nek gak percaya. Duwe tangga 250 kakak ngono ae. Niliki kabeh ten rumah sakit do nyangoni 20.000-an mawon. Ayo pengke saiki 20.000 ping 250 pinten? 5 juta kecekel tangan utuh 5 juta soalnya biaya rumah sakit gratis niku nembe tangga dereng kanca nyambut damel kanca nyambut damel sing lanang 50 kanca nyambut damel sing istri 50 jumlahe 100 nah, nyangoni kabeh do niliki nek nyangoni 50.000-an wong kanca 50.000 ping 100 wong kerja niku oleh dhuwit 2 juta ngene iki tutuk omah ditakoni yo jarene cuma oleh 1 juta ngerti lah apa wong lanang kok mbojok soale sing wedok ya kulino bojok ambian maneng duit iku lek es kadung mlebu ndok nggone wong wedok metune lho ngaku ae wong lanang lek gak pinter-pintere ya sida mbok aman misale blonjo enteke 20.000 terus karo bojo sampean dikae duit 100.000. Ngono ku sosoke sing 40.000 balik napa mboten? Maling kabeh. Yo ngono iku. Mangane kadang wong lanang sik sempet nyingit-nyingitno duit lho ngene kopiah. Aman sing wedok ndo sebelah kiwa kopiahe miring nengen. Aman sing wedok ndo sebelah tengen kopiahe miring ngiwa. Istrimu sawangen pandeng nek perlu aja kedep. Diurut tekan dhuwur menisor. Wong wedok enggak seneng terusan keloket keloket keloket. Nyapa nyawang. Po po. Nah, sing lanang ngomong, aku nyawang bojoku dhewe masa ora oleh. Biasane nek nyawang ora ngono. Apa nyawang apa? Nyawang apa? Ya aku lo nyawang bojoku dhewe biasane yo gak ngene. Sampai jentit. Seneng. Dilem digoroi diapusi lo seneng. Lemen ya. Saman lo Dik, tak sawang-sawang sejan tambah tuwek kok tambah elek. Ya dikerayah raimu. Samanku nganggo klambi apa-apa kok pantes bejo aku. Omahmu sing apik-apik kuwi lho. Saiki wis sering mbok tinggalke. Sedelok engkas arep mbok tinggalke salawase. Lek wis mbok tinggalke salawase, ora ana manfaate, ora ana gunane. Betapapun rumahmu indah, betapapun rumahmu bagus, biayanya miliaran, percuma wis gak ana manfaate. Cendelo sitok wae ora katut mbok gawa. Ambok lawange omahmu kandel kayu jati tebel apik, ra entuk nggo papan kuburanmu karo anak-anakmu. Karo mudin diomongi anake, "Le, iki papane kuburane bapakmu njukuk lawang iki lho. Aja Pak Mudin, iki larang regane iki. Lha terus kuburane bapakmu dikei papan apa, Le? Wong tak tukoke kayu randu wae." Ngono anake model ngene-ngene iki. Sama-sama. Lho sakake donya mati ora digawa, kula ampun sering ngomong to. Ambok bakul helmi-helmi sak pirang-pirang mati ora heleman lho. Banyak orang yang lho nggih mboten. Wong wedok yo jilbabe tok rong lemari. Oke klambi model anyar tuku, ana model anyar tuku. Wis gak mikir bojone lek golek dhuwit sampe gegere puklek wis gak mikir.
Makanya ada istilah work shop. Work itu kerja, shop itu belanja. Jadi yang work suami, yang shop istri. Yang kerja suami, yang belanja. Yang cari duit suami, yang menghabiskan duit. Ya, cocok wis pokoke. Makanya lek lunga melaku bareng ditontoki kontras. Mama keren, papa gak kopen. Ya, mama modis, papa jemburis. Mama meling-meling pipinya, papa meling-meling gegernya. Mama mulus kayak lampu neon, ya, papa jebrak kayak sumetan mercon. Harta, duit, tanah, omah, kendaraan, pangkat, jabatan, kedudukan, keluarga, bojo, anak, titipan. Makane ojo disombongno, dititipi sombong, gak pantes. Pangkat jabatan niku titipan. Makane ojo sombong. Wonten mboten dititipi pangkat sombong, wonten mboten? Wonten. Iki wonge ora teko. Tapi aku ngerti wonge. Titipi pangkat iku lho sombong. Aku ngerti jenenge. Jenenge Raja Fir'aun. Doakan saya ya biar sembuh. Lah bener tuh kiai ini. Lah santri ki mikir, aduh, ini kalau Pak Kiai sakit, enggak bisa ngajar ngaji. Kasihan teman-teman saya santri itu. Gimana ini? Lah dikne rumangsa duwe donga mandi. Kiai ini njaluk didongake. Ya langsung dadi kiai ini dicekel ndase cek. TPT. Yen urip ndang waraso, yen mate ndang mudhar. Kiai ini kepingkel-pingkel guyu kekel kaya sampean ngono kuwi. Gek keringete meruntus drodosan ra karuan, cerekel tangi waras. Modele wong lanang kaya kudu kate dikuasai. Sama yo ngono, manut ae nang wong wedok. Kerja apa lae gak karuan bareng oleh duit ini kabeh dijaluk sing wedok yo dikekno ngene. Sampai kate tuku rokok yang ngemis-ngemis njaluk. Wonten mboten wong lanang model ngono. Lah iku wong lanang goblok. Nek polae ra karuan golek duit ngoleh nanti dikekno sing wedok kabeh kate tuku rokok yang ngemis-ngemis. Goblok ngene. Sing cerdas ta dadi wong lanang duwe aja dikekno kabeh kaya gak ero ae. Duwe les kadung mlebu nang bendahara umum. Metune. Krungu ta blok. Mangkane koplokmu iki lho didesain ana selempitane. Manfaatno. Iku diseni mumet lumayan wis anu. Boleh pakai TikTok. Tapi juga enggak usah lebe-lebean lah. Suamimu kerja di sawah macul. Macem-macem ngurusi sapi, sing wedok posting senam. Gua ya nih ngevlog karo kanca-kancane. Hai guys. Inyongnya lagi senam, guys. Papane inyong lagi macul, guys. Matane. Kasihan suamimu lah. Kebiasaan. Nanti pulang suaminya harusnya makan ternyata belum ada masakan. Hei wong lanang rungono, enggak ada istilah cewek matre, yang ada cowok kere tak kandani. Ingat, jatuh cinta pakai perasaan, merawatnya pakai penghasilan.